Hut, hut. Matur nuwun. Wah, wis didompeksa. Iya. Lah iki tuwipis ritek enteke akeh kok iki. Loh tipis piye bodine apike kaya gitar Australia. Gitar ngesor dhuwur kaya triplek kok. Ngancane motore gareng sulaya lho kaya triplek piye iki lho. Bodine kaya ngono kok iso. Oh iya, enek nonton iki kok ngarep kok kleru kudune kok Rengan. pripun? Bodi sing paling hot ki kaya ngene iki, Reng. Ngaten iki. Deloken, Reng. Saka dhuwur sampai teko nggon ngisore tengah ngampe teko ngisore neh sampai teko ngisore neh yuh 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 Wong aku ki ya manut dalan. pokoke sarwa pas rek. Cenek Mas Gareng niki nuwun sewu senengane sing tobrut-tobrut ya para. Lek tobrut ki ya ngono-ngono kuwi. Lek kuwi ki ya pangkat tronton ae kok ya aku. Kowe nyek. Sapa iki? Hani Kusuma. Hani Kusuma. Aduh. Bodine kaya apa? Gitar Spanyol. Sing kalah langsing karo aku. Lah kok iso? Aku biyen langsing bodiku kaya gitar Australia. Kowe kaya sak dure Hani ki biyen nom-noman. Urung kebledosan reton. Saiki kena virus ya bledos kaya ngono ki. Kowe lah sing lanang tengah. Aku tak tengah ya. Maria Pas Marsudi. Halo? Suwira ketemu ya pagere anyar. Apik, sarwa apik ya. Pager Beneran anyar. iki. Ndek ingi to Mas, iki lek kumasang pas wayah poso. Aduh aku isin aku Mbak Lucy aku kis Piye? Napa kok isine? Jamaah traweh. Aku sregep-sregepe megur sajadahku anyar metu kewer-kewere kae. Metu rumbai-rumbane. Bareng tak nggih sujud, aku ngene terus jedak ngono nyantol. Dadi petikan sak masjid. Rumbai-rumbai ku nyantol ning kawat. Lah kok protol iki untuk pasangan iki. Alah, layak ternyata ki ngefan karo awakmu to Gareng. Bojone mulai kapan kae kowe ora ngerti bojone Gareng ki ya dibendrat cangkeme. Alah. Ya, kowe iki to gawe kawat ngono ki lho, Bu. Tapi beda, Nduk. Napa? Bojone kawat 16-an dirampane ngitune kae. Aduh. Kuwi udu bedrat kena GBL udu. Lah apa? Kuwi bar ditonyoni wong nang pasar balong ngono lho. Saiki Mbak Lucy, saiki bojone Mas Gareng ki nuwun sewu gue ngakire gara-gara ora to. Kayak ora gue. Apa? Kan dusur urung mari. Yo. Ayo digandrung. Maria. Kono. Oh ya kono. Maria. Bledos. Napa ta? Sing Wong bener napa? piye wong bagus kok mbladus piye Oh, to, Nduk? catetanku bledos ke mau. Kuwi meneng ae kanggone ngati ae. Oh, nggih. Lah iki ketokne kene ya priya bagus. Maria. Bagus kang olah budaya. Romantis karo Karo bojo nom romantis. Nek tipis ki ya keunggulane ngene iki. Gaya napa wae iki fleksibel. Jajalen Aku iso pian. penak kecapes ngene, sik ngene, ngene. Terus jelek. Aduh. Iya. Terus dipaku. kleru lho. Kurang siap emang ya. Iya. Ya penak ngene jajal sing tobruk ngene Wah, iki ya kok penak menreng. Iso aku ngono kuwi. Alah aku bojo tuwek ya gak kalah to, Len. Alah, jajal. Yo, kene. Tangane sing lanang sing kiwa. Yo. Oke, iki tangane kiwa tunggal kiwa. Ayo. Kang olah bu.
sing munyer sapa iki? Ya awakmu. Saya Gak. Ngapa to ning dhuwur panggung kok nggawa dongkrak iki? Iku dudu jongkrak. Wong dilungguhi kok dudut ngono kuwi ngapa? Iki HP ku lali tak kantongi ning ngarep iki. Dudu Mbak Lucy, dudu kuwi. Apa? Dudu kuwi hernia. Sumpah wis tak potong 2 senti. Wis to? Wis. Hernia ki tambane iki lho gampang Mas Gareng. Apa? Alah hernia kae yo anggere esuk. Sampeyan godhog banyu hangat-hangat kuku. Iya. Dipiuri uyah ngono kae to. 2 sendok wae diolesi esuk sore 2 minggu Mas Gareng. Wis 2 mari. minggu ae Mas Mari, Gareng. mari. Dadi ndok asin. Dok, Dalem. wis mari herniamu. Wis mari apa urung? Wis. Ya wis, tak kira lek urung arep tak delep. Alah. Iki saking penggemar Pak Rohadi saking Semarang niki nggih nderek nobar live Sembah ning nuwun hari ikas sedaya nggih sami live rawuh. YouTube Iki lho sing jaluk. saking Desa Wisata Kecamatan Sumowono Semarang. Oke. Dimirsani Masya Allah. nggih. Sing live Dipun streaming sekitaken kata Pak Rohadi. Nggih, dalu niki sing napa kanca-kanca YouTuber kata sangat. Kata sangat Nggih. dulur-dulur Madiun nggih rawuh. Nggih, Wak. Magetan ya rawuh, Magetan Nduk. ugi. Iki sangka Brang Kidul kono ya rawuh. Nggih. Jember nggih rawuh yu. Alhamdulillah keluarga besar ugi dari Jember juga. Nggih wau ki wonten Bapak Kusno saking Ponorogo wau tasiten mriki Bapak Kusno. Nggih. Taksih. Ugi matur nuwun rawuhipun nggih menika Pak Miseni saking Karangmojo ugi rawuh matur nuwun dipun sekecakaken. Sowan menyang kutha gedhe Bendara terus kayung-yung Piye diajeng? diajeng iki ketoke ora tak mut karo aku. Oh ya ngene tok maneh. Lip sync. Kak Mas, dangu boten pinanggih. Kados pundi pawartosipun panjenengan boten kapan kalian kula? Kok kaya suarane buta to? Oh ya. Kon Wong lip sync gandrung malah mening-mening kok iso ngidoni lho. Aku rada anu. Terus ndukani yo. Assalamualaikum Kang Gareng Nggih, niki Waalaikumsalam. sak rombongan saking Tanjung Rejo ugi rawuh. Amin, Mas alhamdulillah. Erik sak rombongan Nggih. menika nyuwun gending Taman Juruk Sesideman. Cukup semanten atur kula. Wassalam. Nggih, Mas Erik matur nuwun rawuhipun. Selendang kuning ning Kang saking saking kowe masa sandingan karo garangan kok malih mleset to wong ae. Lho cah enom kan ya pinter cengkok reno to. Ala kekinian. Suara kurang permana. Ing wasis angungrum marang bendara tiasulis tiya pijer Ayo. ngincangake alis Terus nasas Yo. idama. Mas Diman ugi katut dumateng nggih menika Mas Fitra Karanglo. Nggih, sekitaken
Sesideman teruntuk Mas Mariadi Tanjurjo, Mas Erik sak kanca sedaya nggih. Luwe becik patenana Yo. timbang pisahan antiaka Celestia Wajan boya. wangi samudana marang kula waraga Yo. Karawalan Praputra liwat kincanging alis Yo. Ya ho. mangka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduga atrimo jiwa rakyatku tak gurung kahormatan rubuh ngarepi Yo.
Mbak Hani Kusuma niki nggih. Matur guing panuwun. Bintange Kota Tulungagung. Tulungagung. Kekinian. Luar biasa nggih. Wah, jan Bodine hebat tenan. apik, bocahe cantik. Menis-menis. Tegane kambil ijo. Legane wong sing duwe bojo. Iya bener. Heeh.